Nalendra saka negara Bandulan jagat Prabu Dewa Umbara nuwun wonten dawuh dening Pralan Patih Barya sanggone ing wanci Madya Ratri Patuka wiji paten kula pun sumitra sampeyan Nalendra saking negari Bandulan jagat Prabu Dewa Umbara kawula nglokon dawuh dening Pralan Sangawati Prabu Dewa Umbara kawulanana jagat ing wektu dina iki lagi digemparake jagat ing wektu dina iki lagi digegerake jalaran para dewa utamane pulun Sanghyang Pramesti Guru bakal nurunake wahyu kang sinebut wahyu Cakraningrat lah kang apa wahyu Cakraningrat iki mau wahyu ning ratu tanah Jawa sapa menungsane sapa jalwane kang bisa kedunungan nglawan kedodokan wujuding wahyu Cakraningrat ing tembe bakal dadi ratu langgeng ning tanah Jawa kedati turun 8 mula kang saka iku anake para dewa kang bakal nurunake wahyu Cakraningrat agawe ultik penggali Sinuwun Prabu Duryudana lan kandreng banget kepengin ndulungake wujuding wahyu Cakraningrat kelawan putrane lho kuwi putra Makutha saka negara Ngastina kang kekasih Lesmana Mandra Kumara ya Lesmana Trah Kumara lajeng saipun kados pundi Jeng Patih Raja Gandhara mula kang saka iku wis wanter banget pangandikane Sinuwun Prabu Ngastina Prabu Duryudana kepiye carane dibudidaya direkaya samurih Lesmana Mandra Kumara bisa kedunungan wujuding wahyu Cakraningrat awit ing wektu dina iki Singgayung wahyu Cakraningrat ana 3 kalbu Lesmana siji Lesmana pribadi lorone Samba Wisnu Brata telune Si Abimanyu mula kang saka Ibrahim bebarengan kalaku ditake Prawadya Balayangsa saka mandaning negara Bandulan jagat kirit pampret bukan impul waton lanangkel gaman makan jujuga marang santenging wana Mandala Sraya petuk karo sing jenenge Samba Abimanyu Patenana wis teka yen to Samba nglawan Abimanyu temekane Pati wahyu bakal mlebu marang Lesmana Mandra bintang apa nanti putu moto bintang Sinuwun Raja Gandhara ora ketang telok lintang petang sambungana ber udan sambungana payu ulunyu nganggo teken budale wektu lagi budale Prawadya Bala aja nganti jongkeng kae bapane Sang Prabu Duryudana nyuwun pamit
Ayo, orang panas saling yakso, orang panas saling kenowo. Sopaman tadi ngurungkan bulan sangat dikapit, rukat tipu. Watuk malang nyakel, malang mangan, duduk malang saling yang alas pandulus royo. Kepetuk somba di maju patenil sopangan. Boleh